Simanku
Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake adat terus kumangga wayahe sembahyang. Tapi wajib dawuhe pangeran, salat dadi cakae agama, cakae agama. Lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina. Luwih sampurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar, ngerti ngedoke tindak mungkar. maghrib lan isya jangkepe, Prayogene ditambah salat sunahe. Wis wancine tansah dielingke, wis wancine padha nindakake adat wis kumangga wayahe sembahyang. Tetapi wajib dawuhe pangeran, salat dadi cakae agama, cakae agama. lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina. Luwih sampurna yen berjamaah. Subuh luhur lan asar, Salat saya ngedoke tindak mungkar. maghrib lan isya jangkepe, Prayogene ditambah salat sunahe. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedhela, sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. Yen kabareng besok mulyang Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan, ora mokal akeh sing padha kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang, mula kowe
wanita kemaran ora ngerti yen bandung lanange jagat putra ratu pengking Prabu Damarmaya aku duwe aji seki Bandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa Jaka Bandung aku duwe bebana Masimu sawangi kudu dadi iya Jonggrang panyuwunmu tak Jonggrang panjen kowe ayu tenan ora pokal yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan jadi ini tembang kangenipun. Yo. Yo. Hey. Hey. Yo. Hey. Yo. Yo. Say. Yo. Wayah wengi udan grimis ra uwes banyu kang tumetes dadi seksinggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Nandang uyang rina wengi
pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bakal ilang. Apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manise semu liwat tembang kangen iki wujud krimis rawe suwit banyu kang tumetes dadi saksi kunange wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. Kok lemes? Mbak Dharma ya lemes, Mas Parman ya lemes. Masa? Dina minggu sing tak tunggu. Iki opo? Kowe ngajak. Oh apik. Neng atalem mango. Dolanan. Angan tiling sir sengengele ana kene aku nunggu rini loyo ubur-ubur SMS rembelesi yen tak telepon
Jancane jebek neng ngendi Aku ngegrep. gelagatmu saja nyobriani Ayo ayo. Ayo ayo. atiku sujan kowe kencan karo wanita liya Pak RT ki apa ki? ya larang soke pemburu sinden becek mania iya ponsel mania jumatan mania ya asik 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 hey oh masuk be Dino minggu sing waktu. asik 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 Aku asik asik awas kawan dah Lelep. nganti likir sengene ana kene aku nunggu kowe Kawan Solo. tak SMS rembelesi yen tak telepon alah ngopateni mangkel aku mangkel yen kepedhok irungmu mesti tak siwal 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 ya lali awas hei awas ya hei sapa wong sing ora gelo dandan kowe spesial jamune padang Bani oh alah alah wis meh rampung ditutup bek ditutup Nah. ditutup wis rampung dilapi dilapi kok dilapi ki opo to jane Oh alah maaf ya jembek. bek jebek maaf ya maaf wong tuwa nggo dolanan wapokmu apa somben Jancane jebek neng ngendi gelagatmu saja nyobriani matur suwun Pak atiku sejata kowe kencan karo wanita liya Yo, sesi deman. Yo. Hey. ayo Pak Dari Pandandung apa lagi? Sesi deman. ayo bola larat soke Yo. Yo Yo. becek mania ponsel mania ya Ya. masuk Luwe becik patenono timbang perpisahan Rekyakan Sulistyo tak rewangi samudono marang kulawarga karo tiyang praputra Ulan lewat insan Yo, yo. alismu kuasa landang saling hatiku bagian bos ning serius waku aku isih mampu latih
kuno nadyan bocah kuno aduh asipo jiwa raga kumpok kurung kehormatan nampruk kampung kanu pijo Mas Bokeng urip ana kono gedhe kowe tak tukone saisine kowe apa wae nadyan sesideman mesti tak ya to Pak Bayan. luwe becik patenono timbang perpisahan kegiatan sulistyo wangi samudana marang kulawarga karwa nyang putra jiwa raga kumpul kurung kehormatan mamro robo ngarep ijo urip ana
Mboten mriku joget nggih, mboten napa-napa. Hits. Hey. Kangen ningali. Iya. Muga laras. Sawet tusuk welawase kowe lunga ora pamit aku Ayo. duh wong ayu pemujanku ati susah mongkan sliramu ayo Mbak Intan kita anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira sing iso nambani Bariki bablaske kangen loro ati loro. Loro ati loro. Kangen. Ora suwe
larane ati tatu ati tatu ora bisa dipasani pripatiki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu cecer dheweke adem tresno mumbar nafsune asmara lali aku ya nyanding wanita liya wes milio sayang aku apa dheweke wes milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe larane rasa rasa tresno tresno diramu ora bisa njogo sayang aku apa dheweke wes milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe larane rasa rasa tresno sliramu ora bisa njogo sing tak suwun mugi paring ana eling marang keluarga tanah sasumanding ayam tentrem pangajap purina wengi bola bali jok gawe larane ngati Berarti ini sik madani. Mbah Darmo Pak Dari Masuk Kalamun waros liramu batin iki anane tansah ngeru rasa kangen kang tak endem saya suwe mau saya nemen Monggo Mati Darmo diaprak. Ya. Mbah Darmo mana Mbah Darmo? Lah kae galo. Ijek ditunggu. Wong sing dieling-eling kok. Kene kok isine bos kabeh. Nggih. Dadi Mbah Sedaya Darmo, Pak Ndari ora Bos bengok-bengok. Larno, Bos Pak Ndari. Nggih. Kene isine bos iki, do mantuk kabeh. Bos selamat. Heeh. Yen iki gur pupuk bawang, nggo genep-genep.
Ya iya no. Kula Iya. sapa ngendut dapat omah Ya, ya. tapi lo Ya, ya. Sasarangan kalian mudolas. Selamat menyaksikan kepada semua penggemar Mudolaras dan MVS Video Syuting Jos. Mangga. Sing tak kepen. Ula sawah sapa ngendut kapan Mudolaras Jangkar Audio Sound System MVS Video Kawalan Shooting. Roro Jonggrang. Ayo Pandari. Bakso, bakso. Siang pantoro ratri mung
Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu aneh kono kae gawang-gawang agel dilale monggo Patmo Kawan Solo monggo Patmo Iya Alon-alon, nek nyawer santai wae. Rasa karo nesu. Nyawere antri. Aku Muda laras sokenya Indonesia. Aku ngerti.
Mbak Rini. Kelingan manis SMP terus kelingan lapakku wujune tresno lan kasih sayange yen aku ra kelakon dadi bojone ya Mas Tri jam 12 melu ngicipi
aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra